Đừng đu đu cu đu đu càng trong tất đỡ rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin đến uống sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip Tukang rasani tukang ngelo ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo Pak Orki catok mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo dapat bareng warga kan Sotani kami ngomong-ngomong nutup panjenengan Semut cilik dodok buang sandal Ngaku blokon sepule akan nasional Astagfirullahaladzim. Lagi iki kudu merte koyonan. Lagi iki omahe sapa? Eling kok lek udu merte iki ke. Wong tuwek kelek dadi kongkon-kongkonan yo ngene iki. Gampang lalen. Balik rono ae. Oh, ning kono sidane merte ke. Teke apa iki? Kebangetan teh kowe iki. Kok mentolo nyawang griang iki. Lagi iki sing nyandi. Sing rono apa sing rono? Sing rono ae. Iki sik bedhok lho, aja ngaku-ngaku njaluk pakan. Sing golek kan urung mulih. Kowe lek gelis gedene sok besaran kaya tidal ya. Kowe yo meteng patahane, gek pirang sasi? Pi. Kerbi. Pi. Apa kok? Nyapa wel? Yo konyol sih tadi. Lek muni kok jeneng kono lho, meduna rene. Aja njelah-njeleh. Aku lho ora budak. Lo kan ngakon mesar-mesor. Karmu mesor kira pakai tenaga mi. Aku lho ora ngongkon mesor, aku adur ngongkon medun. Lek gah kelangan tenaga, dlusu po, disikno sirahmu. Kan apik ge tontonan. Alah, ngamu mi. Rene, aja nang kene lak wani. Nyapa ra wani? Karepmu diingi piye? Lah wong-wong lho, wis petungan apik. Lah kok malah kok neh rembek karo soyem. Karepmu piye? Ngene iki kowe kudu tanggung jawab nih. Mergone aku mang bengi digepuki nang mbokku. Ya syukur lek kuwi. Menyatu sampean kleru kok wis oleh pitik gedine semono lho malah kok culne. Gek malah arep utang nyang aku. Wong aku lho ya bersih barang rong bayar. Kan nyopak duite kena tak ge bayar nyang PRT. Gek ngono kuwi lho awakmu kalau ndak perasaan karo aku. Ya mergo aku ndek perasaan ku lho yu, makane mikir wong akeh. Ora kaya sampean. Kadur mikir awake dhewe. Pokoke
Kowe kudu nyili aku dina iki. Lah nyapa aku kudu nyili awakmu? Ya ora kere. Apa gelet awake dhewe iki kene? Ya ayo. Lho apa kuwi? Iki ke sendok. Atak genyendok cangkemmu lho yu. Gendang meneng. Asline aku derguyon lho, Mi. Yo. Nyapa guyon-guyon? Lek gelut ki lah aku paling demen yu. Jo, Lek gelet kuwi tak omongi. Karo tangan kosong lho, Mi. yo iki kosong, mangkane sak tak sendokne. Ki engko dilolohne ngono. Sik, Mi. Ayo mulai. Ayo damai. Sabar. Kowe sen nyilih apa ora? Ora nyilih iki. Ayo mulai. Mi, tak terus teko kene ya. Wis. Akan yang nggone Mbah Rati. Ani leh nang kono ya. Wis mulai. Damai ya. Lah nyapa ra sida nyamahku kono? Damai. Wis mulai. Wong lek kokean tangel ngene alesane. Nah, kengane. Darmi malah mangan aku. Disebul. Ngantuk ayo kok era mlaku. Oi! Arep nyandi kowe? Terus kowe celeng rasa menggok. Apa pangantengan kowe? Lek pangantengan ngero tak gletuke. What? Jane tangen ngopo ora ngono kok. Aku mau arep nyamahmu. Wis ning kene. Kowe mau apa soleh bundel? Ki bundel apa? Jane kon cuma nyemeh Mbah Bayan. Ki aku ki urung ero omahe. Lek ning gone Mbah Bayan ki biasane diterterne lho. Kok urung eneng ngono ki. Ya diterterne penak. Ngono ki wong iki enom apa tuwek to? Yem. Ya lek wis mbah ki tuwek lho, Mbek. Ya urung mesti. Ya lek anune. Ame apa? Palimpu. Anya mah kowe yem. Jelana. Lek apa ya? Apa sing arep kok omongne? Tak kelingan. Kowe ora duwe turane Pak Pitik dingke yem. Aku lho ndak bagian ngosel kembele sak kiye. Kok kira aku bagian aku pucuk suwiwi sitok, Mbek, tak omongno. Ya kowe pucuk suwiwi sik mangan, batre mek mambu tok. Paling ki di turane kambile nekmu. Ki kambil opo? Nganti kore diludus kira-kira adawe dilati kok. Wong orane jelek pretane to. Ngono ki yo beneran kepangan. Lek pas ora kepangan ketewer-tewer ngono kae. Ya sakjane ngono ki milik lah aku ke. Apa tuku ae, Mbek? Gek patungan, lek kowe sik duwe duit. Lek ajar separo aku sik duwe duit lho, lek kabeh aku sing tuku duitku entek. Rambut iki didolke tuku. Suame ora duwe kok. Tok. Eman-eman kok aku ilang cantikku. Alahim, ayo laren aku kok lek kepanasan ireng. Ora payu. Wong saiki golekane sing pink-pink. Sing putih lek pink ya kaya manekin. Lungguh kene ae, kalau lungguh ning kursiku gampang berat. Ram kakat to iki. Kok kira aku rangas. Iya. Rangas wal. Ora lucu. Lah, Mbah Bayan. Mbah, badhe ndak pundi? Kandel mriki lho. Sopo lho, Nduk? Awakmu kuwi kok ngongkon mampir aku iki lho. Lah jabang bayi sope, Mbah. Kula kesoyem sing paling ayu dhewe sak gang dobos lho. Apa yem? Ning gang dobos ki paling ayu dhewe aku ku lho. Rembik. Kesoyem. Kamu. Iya, Pak. Oh, alah. Oh, ya mampir mbek to. Ya beneran nek ngono wong aku mayar goleki. Nggih, Mbah, jenengan mriki. Kenapa lho Mbah jenengan beton niku ke? Arep pidir bundel, Nduk, aku iki. Wis mbayar apa urung kowe, Nduk? Nek kula sampun lho, Mbah. Kula wau ke nggih ajeng teng dalem jenengan, cek masane mampir mriki riyen. Amargi yo rembek dereng sumerep griyan jenengan.
Jabang bayi jenenge nyanggone wong tuwek kok nganti urung eruh nggone ku lho. Lah jenengan niku napa mboten ngertos to, Mbah? Lek kula niki namung tiyang neko. Ya ngerti lho, Nduk. Mulane aku muya neko kene. Lah kowe iki aslimu ngendi lho? Lah kene apa udu? Lah lek ora wong kene ya ora tak kei bundel. Aku iki asline wong Tenggong, Mbah. Ning omah ning kene. Ngoten lho. Lek mboten jenengan sokane iki kula mboten sisep to, Mbah, kek dirogoi wong. Ya lek ngono bayar dhisik engko ya tak kei siji engko. Nggih, Mbah, lek ngoten kula pados ning yatra riyen. Kuwi bokong apa-apa. Hey! Nduk, lek kowe wis bayar, ya tak kei siji. Wis bayar tenan to? Sampun, Dek wingi nika. Aku lek ono sing lali yo. Nyo. Iki kok kethoken kira-kira semene. Gek terus pakunen ning jero omah, tapi ning dhuwure lawang ngono kuwi terus pakune ku kira-kira mancepe 7 cm, Nduk. Ki aja mrucut iki engko. Lek ngantek mrucut ora kukuh, Nduk, iki engko. Mbah, ngapunten yatra kula mboten wonten to. Ndak temu tak goleki. Ya wis ora apa-apa, Nduk. Bayar kapan ngono ya kena. Aku tak nerusnya lakon lek ngono ya. Nggih, Urung tak tinggali lho, Nduk, bundele kowe ya. nggih. Alamat jemong bae. Wong lakon kok koyo ngono ya. Ora boyok lek. Wah, apa kegedean? Nduk, Mbek. Apa rasa bayar kowe tak kei bundel siji. Ning Ki ngamuk kek wong tuwa ora kena di. Gawe panuran ora ae barang kowe. ya aja to, Nduk. Lek ora gelem ya wis, gen turun neh lek ngono iki. Aku ki gila ora namu kuwi. Anger gen buntet timbang kelengan nekmu kek. Lek nganti wani-wani rene kek. Pateni. Wong tuwek ora enak tuwek kek bangkane kok. Duh-duhane barang koyo ngono. Kayak kaya buta. Tuh, kayak nyapu ning kono kuwi. Modelmu kayak kaya wong suwung ngono. Aja kendhat to. Alah, gerah uyang iki lho, Mo. Aku iki sik waras, Mo. Kendhat kok kaya wong supet pikir, ki atine semenir. Rene ya? Kondi lho, Kom. Kamu kon ning ngono kono. Tok tengil. Lah pek apa lho? Kok truk-truk tengil bareng iki. Alah ndelok tandur aku ning kono ki mesen reneng jan. Entek celeng. Ki patute kowe do celenge. Lah ya udu lho, Mo. Wong nek kaya reneng. Kene lungguh kene. Kene lurus sik. Jane apa sing kok tunggu ning kene, Mang? Anu mau aku ke jane ngono. Arep tuku bundel. Ki urung duwe duit. Aku tulung ana to, Mo. Ki kabeh wis mbayar to, Mo. Karek aku dhewe sing ngurung. Lagi bundel apa? Ki apa sing ora bundel iki? Omahku, Mo, sing tak bundeli. Lah lek longkangan ini kan bodho masang bundel ngono kae. Lagi omahmu perlu badhe kok bundeli bareng. Ora lho, Mo kuwi. Sronone ngono lho lek longkangan ke. Amin. Ki mbleh pitik dikowaum wong sak lingkungan ngono. Jane ngono kuwi ta carane lek ning kene. Nggonamu. Dangke ngamu, Mo. Ki wong ngendi lho wong ngono-ngono ora ngerti kuwi. Lah kowe kuwi lho, Mo, lek eneng amin-amine mesti teko dhisik dhewe, kowe tok ora ngerti. Aku iki wong londo to, ora ngerti. Lah amen-amen ono ki nyang dhisik kan sing amen-amen ngaperne ton ngono kae tak nyangi diundang. Lah arep
butuh duit, nyilih duit. Tak duduh sing duwe akeh. Sapa mo? Alah ora adoh. Ayo, Njo. Siang. ayo. Kowe emang lho, Mbak. Karepmu ki piye lho kok ki iso emoh ki? Sapa ngerti ki sak ndurene emoh. Ketitik ngono. Ora mungkin lek nakane kek bayan kek mangke luwi nakane mau kek gedhi ngono. Lah wonge lho mlaku yen ndayek-ndayek kaya ngono. Kek lamono umpama gedhi ya kek opo kono kek. Ngerti wonge lho gila. Umpama gedhi kaya yang lemprek kaya lompong garing. Lemprek kata mbek preken kok gecek-gecekelan timbang bono timbang keroken ngono kuwi. Anggur gen buntet timbang dileng wong kaya ngono. Astagfirullahaladzim. Udah wiwit dhewe penak krasa kok trimo wong gerang kaya ngono. Wis keriput. Alah utah, Mbek. Gilan wong urip. Mbah Sukidi Wibowo kae yo. Mbah Samidi sidane. Mbah, jenengan leren riyen. Badhe mbayar bundelan niku lho. Iya, Nduk. Rene tak enteni. Nggih, Mbah. Saking pundi lho jenengan wau? Lah mono kula wau tenggene jenengan nggih mboten panggih. Yo ora, Nduk. Koyo ngarep ngidirne bundel iki to aku ke. Yo mbayar, Nduk. Lek ngono, kok tak kei sitok. Nggih, Mbah. Niki. Monggo, Mbah. Loh. Kok gede menduk duitmu? Ki aku murah nggo susu. Mboten ageng, Mbah. Wonten gegeme kenging kok. Gek kula mboten damel susuk. Jenengan jujul mawon. Wong kula mboten damel konde kok. Dados mboten betah nih susuk. Kok ngono sesuk jukuen jujule nyang maku. Gek iki bundele. Nggih, Mbah. Matur suwun. Gek kowe kok carane yo ngerti iki kowe wisan. Ngertos, Mbah. Diketok, dipasang, terus dipaku. Gek panjangnya 7 senti. Leres. Iya, Nduk. Di, Pinter ngono Sukidi. lho, Nduk. Lek ngono aku Di. tak nerusne lakon. Sukidi. Apa, Nduk? Aku Samidi, udu Sukidi. Alah, kowe Sukidi to? Asukidi? Sing gawe keroken kae? Ndi? Aku bundele. Ndang, kene arep tak pasang. Lah wis mbayar apa urung? Lek wis mbayar ya tak kei. Lek urung ya ora. Alah, Sukidi, lah aku ki rasa bayar lho. Lah bayar ora bayar yo kok catek lho di Asukidi. Alah, domongi. Aku iki Samidi, udu Asukidi. Pokoke jenengmu Asukidi. Sing tukang nyatekan. Apa neh lak karo bokong semok motomu lho kaya mendolo-mendolo. Asukidi. Kok enak men sampean ra bayar gek dikei. Lah aku lagi bar bayar ki mang gek tineyo, Mbah. Mbah Sukidi. Samidi. Samidi? Samidi, Nduk. Seres Asukidi? Udu jenengku ku ya siji, Sukidi ku mang. Lomi Asukidi. Ngomongi Samidi kok udu Asukidi aku iki. Alah, pokoknya Asukidi. Piye Mbah kae? Yes bene, Nduk. Kae engko lek dipasang omahe rubuh wong urung bayar. Oh, ngoten to, Mbah. Iya. Aku tak nerusne lakon ya, Nduk. Nyanggone mbok diem karo nyanggone Buddha. Oh, nggih nggih nggih. Ya wis kok aku andung selamat aku rono.